sing kewan gede iso. Kucing, kucing. Kucing iku nek bengi kluthu sak ngono. Iya. Kucing iku nek wis wayahe kono. Iya. Wayahe tempur meneh. Kok mosok kan bos gak iso koyo kucing. Kucing nek tempur mesti ngono. Oh, ya apa ya, Bu? Au. Menit kirun. Ganti gak kirun. Wis gak goyonan nek. Iya. Iki ana perlu iki mang lali ngene kapane. Lapo? Cok ringisan. Cok sangguyu niku lha apa sih? Iki sak bentak parane nang omahe kon mesti minggat kon. Lha apa minggat iku? Iya. Lha apa sih? Apa kon gak tau wani methuk aku kon? Hah? Gak tau wani methuk aku kon. Yo perasaan rek awak dhewe. Hah? Wis mumpung methuk. Gak iso met kapan. Dhuwit kundi? Kok dhisik to lakon iku lho. Hah? Dhuwit ya sih. Dhuwit sing kok utang iku lho. Gak kok sak. Heh. Kok bae kok deket lali kon aduh. Dhuwit sing kok utang. Lah jane ngenteni sih rek, aku lak ngenteni sawuran sih. Kon kok mesti semua aja sih? Lho wong awak dhewe ngenteni sawuran wong kowe kudu utang wong. Sawuran teko sapa maneh? Liwon. Apa ini? Apa dulinan mercon kon yo? Kacat trombong kon kok. Apa dulinan? Iki lho dhuwit dinteni slamet lho. Lah pokoke iku. Lek dhuwit lungno rek, dhuwit iku lho jange tuku mes iku lho. Kok nagih ngono ta? Iya. Utange ben ndi? Hah? Utang ndo ndi? Wo omah. Lek kena gene ndo ndi? Terop. Patesen aku. Patesen aku. Ora gitu menakon. Nagih temen. Utang nagih lu. Wong nagih lek nggo omah nggo terop kon bengino ya nggo terop. Eh kon nagih lan. Nagih aku. Iya, gawe nyarep selamat. Gawe cepet. Apa? Ya kan diutang ben iki lho. Hah? Kok tak santap dengken kon kok. Kon ning nagih ta? Ya iya. Nagih sing sopan tetek wong aku ben utangi sopan kok. Ya apa nagih ne? Iya sing sopan ya apa? Mas. Sopan ya apa? Ya basa. Ya apa? Mas Slamet, mpun enten nah ngono lho. Mas Slamet. Mpun enten ta, Mas? Apa? Iya trane nika. Oh ya sepurane saiki durung ana. Oh tadi durung enten nah. Durung. Asu. Eh, ngenten teko iki lho. Eh, gede sih ta lah. Sawur tangga. Amat. Amat, mat. Eh, sing mat iku kene. Lah sapa iki karo sing mat? Ayo, Wan. Ayo kene. Ayo. Ayo. Iki cepetan genteni lho. Ayo cepetan genteni. Ayo. Kok kene ojo mbuk. Ayo. Ayo kene cepetan. Ayo cepetan. Ndidi. Ayo ayo. Ayo ayo. Ayo ayo. Ayo ayo. Ayo ayo. Ayo ayo. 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 Bingung. Kok mbundel ngene sih rek? Kan iso nyaur tak gak, Wan. Kon sok nyaur tak gak. Kon iso nyaur tak gak. Kon sahur tak gak. Kon sahur tak gak. Nyaur tak gak, Kon. Tak sotok lho. Tak sotok ngono lho. Ayo. Ayo. Tak wae. Kon sahur tak gak. Heeh. Heeh, sik rek. Iki kok tambahan teman-teman dhewe wis rek. Pancen nake. Lah masih aku lak yo nake. Apik kaya palange. Kau sahur tak gak? Hah? Sahur tak gak? Kau nak bundul tak kuat lo? Pak. Tak sita kau belum mukon. Hei kok? Hei korupsi kan jo? Korupsi kan dia. Ah, wong goblok kok korupsi. Korupsi kon goblok. Sapa sing korupsi? Iki mang endi ayo? Karo mang dengan ndi? Wong iki duduk. Aja lalian kon. Oh, kene ketor meduduk. Iya ta? Ayo kok sing ngono kono. Lah apa? Loh, loh. Delok ana loh. Semon ta lah. Loh, loh, ya ya. Loh. Ya ya ketara. Loh, loh iki. Loh. Oh, sabuk eh. Lho iki rangkep kok rangkep. Sopo sing rangkep? Mangkane ndas muka andel. Iki. Kene kene. Katak sauri, katak sauri lho, katak sauri lho. Ayo. Oh iya iya ayo. Ayo gas gas. Dijing. Ya, gorene sih. Duwe iki lho. Duwe lho. Kok balik rene maneh sih rek? Wah. Iki penipuan, penipuan, jelas penipuan iki. Kon penupian kon. Penupian. Penipuan. Sanjipak kon iku. Oh, sanjipak iki. Tukang tipu lho.
kon iki melanggar, kon iku melanggar apa? Hah? Melanggar apa? Lho, pasal 45. Oh, kemeruh kon iku. Lho, ngene carane ngene jelas aku diakali. Ya jelas. Jelas ono sing ngatur. Hah? Lapor aku. Aku yang ngono, Mat. Gak terima repot. Lho, masih aku yang ngono. Apa? Kondo-kondo aku. Lapor. Repot. Kondo. Repot. Kondo-kondo. Lho, aku ngomong apa? Kok ngopi yo. Lha arek-arek mang yo apa sih nek wong buku kelurahan ditulisi. Lah iki lak buku nyanyian iki terusan. Oh, nyanyian iki ketara iki. Iski karho kaungi apa loro iki kok kaya Agustusan Jannati he mere kaya Iski karho mere kaungi Acahe Chali chaya ngono ya. Endi mau rek? Cau. Sung dati.